Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil mukarramin ingkang mulya, para alim ulama, para kiai, para asatid wal asatidah, para sesepuh mini sepuh, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara ingkang dipun muliakan Allah. Alhamdulillah, ucapan syukur injing menika ingkang sarengan kita aturaken dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ingkang pun injing menika kula panjenengan sedaya tasih pinaringan kathah-kathah rahmat hidayah inayah, sehingga kita sakit pinanggih lenggah sareng wonten majelis taklim menika kanthi dalam keadaan sehat wal afiat. Salawat ugi salam matur dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kanthi keikhlasan, kesabaran, istiqomah panjenengan sedaya rawuh lenggah kanthi niat ngaos ndadosaken sebab sedaya amal ibadah kita pun rami dening Allah Subhanahu wa taala. Sedaya dosa-dosa kula panjenengan mugi-mugi jeneng menika dipun ngapura dening Allah Subhanahu wa taala, lan mugi-mugi sedaya sing rawuh tansah pinaringan panjang umur, sehat wal afiah, putra putri keturunanipun dados tiyang saleh salihah, lan mugi-mugi sedaya dipun pungkasi husnul khatimah, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyati ajmain wa la jami'il anbiya'i wal mursalin wa syuhada wa salihin wal ulama'il amilin wa tabi'ina wa tabi'ina wa tabi'i tabi'ina lahum bi ihsan la yumiddin jami'a awliya'illah ayna makan masyarikil adzula mawaribiha barriha wa bahriha wa jibaliha wa udiyatiha min awalim la akhirim na khusan la sultani ya udiya illa syabdun kadir jalani Allah wa syabasan asalili usulim al-Baghdadi wala jami masyaykhina wa masyaykhihim wa ma'alimina wa ma'alimihim wa ustadina wa ustadihim na khususan lika abdul karim wa zikidah lika maharusan lika abdul hamdas wa lika ibn abdul karim kaya haji Abdul Hamid Basun kaya khalil makalan wa usulim mafuri'ihim wala jami abaina wa abaikum wa ummahatina wa ummahatikum wala nawalakum wa uladina wa uladikum wa ahbabina wa ahbabikum wa ummatina wa ummatikum wa ummatil muslimin ajma'in anallaha dawasyahum rahmat wal maghfirah wa yusinum al jannata wa akhtim lana walakum bil husna fi khairin wa lutfin wa afiyah wa ila jami alifil kutub aladhi ta'alamana wa alamana hana usunlam alif Bidayatul Hidali Syabi Hamid Muhammad Muhammad Al-Ghazali wa ila mu'assis hadal majlis Abdul Rahman Qamari wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Al-Fatiha. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawm inka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم لله رب العالمين مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر
بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر بسم الله الرحمن الرحيم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ الرَّحِيمِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ الْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ مُكِمُكِي وَسَنْ سُرَةُ الْفَاتِحَةِ إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ كَانْ كِتَوْ سَرَنْ بُنْ تَرَمِي تِنِنْ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَمِنْ رَبَّ الْعَالَمِينَ Selajengipun kita lajengaken kitab Bidayatul Hidayah. Mangke kita lajengaken ganti wosan Rodibul Haddad. Halaman 95. Baris nomor sekawan niku. Sadèrèngipun monggo serengan kita awali kanthi doa ta'alum, doa ngaos, mugi-mugi ilmu kang kita angsal injing menika sesuai dados ilmu kang manfaat lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabiyyin wa hifdhal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina futuhal arifin warzuqna fahman nabi wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahirrahmanirrahim. 95 baris nomor sekawan. Wa talabul halali fariidhatun ala kulli muslim. Sampun. Wal ibadat wal ilmu ma'a aklil harami kal bina'i ala sarjina. Bismillahirrahmanirrahim. Wa talabul halali lan utawi golek barang halal iku fariidhatun banget wajibe utawa wajib banget ala kulli muslimin ing ngatasi saben-saben wong Islam. Wal ibadatu lan utawi ibadah
wal ilmu lan ilmu utawa ngaji ma'a aklil harami ing dalem sertani mangan barang haram iku kalbina ikoyo bangunan alas sarjina ing atase kotoran utawa teletong fa iza konakta moko ing dalem tetkalanin rimo sopo siro fisanati ing dalem setahun rimo bikomisin kelawan klambi kurung khosinin kang kasar wafil yaumilan ing dalem sedino walailatilan sewengi biro gifaini kelawan roti loro minal khoskari saking kang asor watarok talan ninggal sopa siro ataladzudha ing enak biat yabil udumi kelawan enak ilawuh utawa bagus ilawuh lam ya'wizga moko orang ngapesaken ing siro minal halali saking oleh barang halal opo ma barang yakfi kakang bakal nyukupi opo ma ing siro. Bismillahirrahmanirrahim. Matolabul halali faridotun ala kulli muslimin. Golek barang halal wonten sedaya sisi, baik makanan, baik harta, baik kumpulan, baik sedaya macemi barang. Padus halali kabeh macemi barang. Padus sing halal niku hukume wajib banget utawa nemen wajibe ala kulli muslimin ing ngatasé alam kulli muslimin kangge sedaya tiang-tiang Islam. Kula tanglet panjenengan sedaya muslim boten jawab ngapih. Panjenengan sedaya muslim, Pak. Panjenengan muslim, Bu. Wajib nemen golek halal. Mergo niki kangge tiang Islam. Lek panjenengan boten muslim boten dados masalah. Niku pun urusan pangeran ambek pangeran panjenengan. Sopo pangerane? Gitu, boten sing gak muslim. Ya urusan ambek pangerane kono. Lah, nalika panjenengan matur aku muslim, aku Islam, moko fariyudoh wajib sangat kangge panjenengan ditolabil halali golek kabeh barang sing duki teng panjenengan digolek no sing halal pun berarti minangka kesanggupan kula panjenengan sabadane kita dados tiyang Islam saderenge panjenengan ibadah saderenge panjenengan nglampahi sedaya macemi kebagusan-kebagusan termasuk salat poso zakat lek sunnah tahajud, luha, sodakoh, pengajian, ngaji, sholawatan, tahlil, tibaan, sak biturute, sak dering istuwo, yonik waw panjenengan lampai, sing kedah panjenengan tempuh, golek barang, halal. Kalau ingin tibun naturagen, wonten dening Allah, wonten Al-Quranul Karim, kulu minat toyibati, wa'malu sholihah. Niki pun kula bahas kalau ingin nani. Mangano sing bagus, mangano barang-barang sing halal minat toyibat. Barang lek pun toyib berarti mesti halal. Tapi lek halal gurung mesti toyib. Dados toyib niku kadar baguse sak dhuwure halal. Wis halal tur bagus niku toyib. Berarti lek diomongno dening Allah toyibat niku berarti mesti halal. Mangano barang-barang sing bagus halal tur bagus wa'malu soliha baru nglakonono amal-amal bagus amal-amal soleh menawi amal panjenengan ngadeg teng dhuwure barang-barang sing bagus barang halal moko amal niku maso segedik tumus wak amal niku maso segedik dados kesaenan sing kesimpen di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal ibadah
wal ilmu, terus kitab wal ibadat wal ilmu ma'a aklil haram kalbinai ala sarjina. Kabeh macemi ibadah lan ngajimu utawa ilmumu nalika mbok barengi oleh nglakoni lan oleh golek kok mbok barengi karo mangan bareng haram, iku gambari kaya awakmu bangun bangunan di nduri kotoran, kaya bangun bangunan di nduri teletong. Napa sing terjadi? Siji ngilani pak lawang musruh isore teletong ya dincepi pondasi, dincepi bangunan. Sing nomor kali ngedek noniku angel layak napa wong kuduni lano pokok bangunan kudu ana sepatu tambah jeru tambah kuat tambah sae. Lelek pun ngadeg di tletong yok napa carane kula panjenengan iso ngedegno niku Pak. Lho kira-kira lek nun sewu duduk tanah Pak, tapi kotoran tok. Panggonan niku kotoran tok, panjenengan degi bangunan ngadeg tok saged napa mboten? Iso saged tok tapi gak duwe kekuatan. Lah akhiri pun nggih cara kasare ngomong ngipi awakmu iso ngedekno bangunan di dhuwur kotoran niku berarti padha karo wong ngipi Pak. Mergo napa seumpama iso ngadeg iku justru ndadekno bahaya kanggo awakmu lan kanggo keluargamu. Mergo sak wayah-wayah ngebruki awakmu lek pancen iso ngadeg. Lah ngadegno tok mawon ngedengaken bangunan bangun teng dhuwur kotoran duduk tanah sing dhuwure ana kotorane mboten niku gambarane kaya ngadeg teng dhuwure kotoran tok pun gak ana tanahe. Mergo hasile cukule ibadah niki medal luki kekuatan sing panganane teko barang haram. Pun wal ilmu lan ngajimu, ngaji kados ngeten iki Bapak Ibu. Mila pirang-pirang kula panjenengan kadang awake dhewe ngrasakno piyambak. Kita kathah gadah majelis-majelis pengaosan nang kono melok nang kene melok. Tapi lan apa ilmu kadang rasane kok kaya gak iso ojo nyantol. Krungu tapi ngamalno mboten mampu. Kita pun kepireng tapi ngerubah awak sesuai karo ilmu sing wis diruwi niki kok mboten saged. Napa sebabipun? Nggih niki wau mungkin. Salah setunggalipun siji mergo ana salah niat. Tetes mergo tanggane kabeh melok ngaji, ngati gak melok ngaji sungkan. Balak-balik diampiri. Berarti teko niat. Sing kaping kalih mungkin onok barang haram ingkang tasih katut panjenengan dahar. Mangkane kangge ibu-ibu panjenengan gadah kewajiban takon nang bapak ni nyambut gawe sampean niku apa Mas. Niki kedah dados ngatah tiyang estri niku pokok sing penting dibelanjani mbuh penggaweane wong lanang nopo halal ta haram niki mboten pirsa. Nah niki pun mboten panjenengan nliti-nliti mboten diperintah nliti bojo iki halal apa mboten, pokok sing penting takokno lek wis muni iki halal ora ana apa-apa kira-kira apik kabeh apik nggih pun cukup kangge biang istri. Dadi takon iki mboten nliti sampean tau goroh apa ora, sampean tau lek nyambut gawe nang waktu ya mung ditapuk panjenengan penggarek nopo dhuwit kok nliti-nliti makke diaturaken teng ngandhap. Dados penak barang halal niku sakjane perintah halal niki mboten sulit Pak. Makke diaturaken Imam Ghazali wonten terusé keterangan. Wal ilmu ma'adil haram kalbinai ala sarjin. Ngaji koyok ngeten niki sinten mawon sing ngarepaken ilmu niki manfaat cara wit niku iso kokoh. Wit saged ngadeg kita cara nandur bareng niki iso cukul, iso uwoh, iso cukul, iso gedhe lan iso uwoh. Moko panjenengan kedah nyalap kebagusan niki wau teng barang sing
bersih pun disalap teng barang sing kotor. Lah barang kotor inggih menika barang-barang sing haram. Mila Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah, yang nyambut damel mergo hubungane panganan niki rata-rata kabeh teko penggawean. Kraten sing didamel tumbas beras, sing digawe jajani anak, sing dikekno nang bojo, sing digawe mbayar lampu, sing digawe mbayar banyu, niki lek haram malih kabeh dadi haram. Lah, mila dipun dawuhaken dening Imam Abul Faqih, Imam Faqih Abul Las As-Samarqandi. Piyambakipun matur, man arada ayyakuna kasbuhu thayyiban fa'alaihi ayyahfadz khamsat asya. Sapa wong sing kepingin penggaweane oleh penggawean sing bagus lan halal, moko tetep ana limang perkara iki. Moko jogon limang barang iki. Lek panjenengan saged njogo barang lima niki sing diparingaken Allah mesti mangke barang halal. Napa siji? Aja ngakhirno lan ngurangi limang waktu salat. Utawa salat limang waktu. Bon tiyang niku lek pun sing dipangan haram mesti limang waktu ana bolonge, Pak. Mesti. Nanti mriki basane utawa gak bolong tapi ngakhirno. Mergo teng mriki dawuh ngeten. Aja ngakhirno lan ngurangi limang waktu salat mergo penggawean. Tetes mergo pendamelan kirangan panjenengan selakno apa dirampungno akhiri salat niku kok akhir utawa malah kurang. Niki dados cikal bakali metuni barang haram. Utawa ngeten, tiyang lek wis penggaweane haram, masih sembayang kula yakin gak iso sempurna limang waktu. Lek ana sing iso sempurna limang waktu, mesti gak karu-karuan waktune. Asar zuhur mepet asar, asar mepet. Nanti ngadi lak mesti ngoten. Dadi kengen sempurna teng mriki mboten saged. Lah lek kula panjenengan kepingin hasili penggawean niku mesti halal. Wonten lima barang sing kedah panjenengan lampahi. Siji jogon limang waktu. Lek pun wayah zuhur, zuhur niku lak bareng laut ta, Pak. Mesti bareng laut lah niku panjenengan ninggal salat. Menawi asar nggih ngoten. Asar yok napa carane panjenengan saged njogo barang niku? Mergo lek panjenengan pernah napa hubungane salat kali barang halal. Nalika kula panjenengan saged merhatekno perintah Gusti Allah, moko Allah gantos merhatekno urusan panjenengan. Termasuk barang-barang sing halal dikekno mergo panjenengan sae angsali merhatekno perintah Gusti Allah, Allah merhatekno barang-barang sae kangge panjenengan. Bojo dipilihno sing apik. Keluarga tidak dipilih no anak-anak sing apik. Harta-harta dipilihaken kali Allah nugi pilihan harta sing paling apik mergo apike panjenengan nuruti perintah Gusti Allah. Lek pun mokong Gusti Allah ya tambah mokong, Pak. Bab sembahyang mboten akhir malah dikurangi sir sembahyang-sembahyang gak sir gak sembahyang gak. Nggih Allah sak karep piling kek mergo nggih sak kadar panjenengan nyidhek teng Allah, nggih sak kadar niku Allah nyelak teng panjenengan. Bapak Ibu ingkang dipun mulyakaken Allah. Ingkang nomor kali, lek kepingin penggaweanmu halal, sing nomor loro aja nglarani siji wong ngai mergo penggaweanmu. Dados pun ngantos nalika nyambut gawe nglarani wong masih omong siji. Niku ndadekno sebabe oleh hasil sing halal. Berarti nopo, Pak? Aja goroh. Aja nipu. Mpun nopo lek ngarani? Pun nyingitno cacate barang. Dados iki sing jujur, sing temen. Nalika panjenengan upaya temen. Nalika kula panjenengan saged ngreksa menungso gak lara mergo penggawean panjenengan. Moga mangke Allah nyukulaken barang-barang halal nugi
upaya panjenengannya ini makhluk kalau terutama sama ke kuatah sing dagang online nopo mawon datus lek panjenengan dagang online jenengan upaya akan jujur mergo niku dados kunci halal utawa gak halali. Nalika badi panjenengan badi modal 100.000 badi 20.000 pak luki 20.000 mergo sebab panjenengan mboten jaga napa legani wong mergo panjenengan tipu 20.000 niki sebab badi sing titik niki wau ndadekno kabeh 100.000 niku malih haram. Dados nipu tiyang niku haram. Lah lek pun nipu haram hasilnya nggih haram. Mangkane menawi moto jenengan foto, nggih foto sing temenan aja ditutupi. Eleke gak difoto tapi sing difoto apike tok cacate. Utawi ukuran nggih ngoten. Ukuran sekian sing jelas supaya teman-teman halal. Mergo tiyang nalika pun mlebu teng bek teng jual beli lek pun mboten gadah ilmu pak tiba nang harami iku luwih gede dibanding nang halali. Makanya tiyang lek pun hubungan kalih jual beli hubungan karo pernikahan niku kudu ngerti ilmu. Lek pun mboten ngerti ilmu wong jual beli mboten ngerti ilmu hasile haram ambek halal akeh harami mergo mboten ngertos ilmu nih. Lah mila bab masalah jual beli khususnya iki minangka pendamelan kula panjenengan sedaya kedah panjenengan jagi ya apa amri halal gampang ya apa si ilmuni ya apa ilmuni nyambut gawe setunggal pak garis besar jujur temen elek ngomong elek api ngomong api ojo nutupi cacati barang sing mbok dagang no utawa mpun datekno gelani atini wong dados lek ditakoni sing sae jawabi niki minangka dagang ala Rasulillah Kanjeng Nabi niku pedagang pak tapi disegani jenengan patus tiang niku subhanallah lek napa sopan ramah terus napa namine niki luwung dodolan sume alus oleh ngomong subhanallah wong mboten niat tuku iso tuku wae. Nggih, mergo apik tiyang niki wae. Lho tapi lek wis niat tuku lah kok sing dodol judes. Lho masuk kula langsung ngalih, Pak. Wis wegah wis. Nggih. Lho niki nun sewu. Padahal ana ngantos wonten pepatah pembeli adalah raja. Lho lawakmu wong ana raja tuku lah kok murung gak sida rajane muring-muring. Nggih, dados sing sae lek panjenengan online ana wong ngechat nggih. Ana wong WA teng napa itu WA ya chat teng online niku nggih jenengan jawab sing sae. Dene pokok sing penting niku mundut ngisore, Pak. Mergo kula panjenengan golek orang kok awake dhewe niki dianggep ku asor mboten kita padha sing halal. Kita padha sing sae otomatis kudu gawe cara sing sae mergo barang sae niku mboten cukul tuku barang elek. Pun sing nomor telu nalika nyambut gawe niatono ngrekso kehormatane keluarga lan anak-anakmu. Nggih, aja mbok niati ngumpulno lan ngakehno harta. Nyambut gawe lapo ya saking nglumpukno jarno akeh. Empun, Pak. Dados niati tiyang nyambut gawe inggih menika niat njaga kehormatane keluarga. Niat njaga kehormatane anak-anak. Nalika niki dados niat panjenengan masya gak lillahi taala niki wis dadi ibadah. Mergo perintah kewajibane wong lanang niku njaga kehormatane keluarga lan kehormatane anak-anak. Nggih pun diniati gawe ibadah pak umumnya tiang lak mboten lah niat ingsun nyambut gawe ibadah akhirnya nyambut gawe gak sesuai hasile ya males ibadah mergo nyambut gawe ini digawe ibadah lek gak mayu malih gak gelem ibadah lek gak oleh penggawian malih gak gelem ibadah terus nyambut gawe kangge kehormatane keluarga
mboten usah gawe ibadah. Lan apa wong penggawean kula takon, dhuwit sing jenengan niati nyambut gawe gawe ibadah niku pirang persen? Sing gawe ibadah niku lho pirang persen? Sedekah piro sih, Pak? Bayaran 2 juta utawi bayaran sak minggu 1 juta. Sing jenengan sedekah akan pinten? Lek nang masjid Jumat niku lho, Jumat niku lek nang masjid pinten? 5000. Nggih, wis gak ana sing 50000 siji loro, Pak, mboten usah diitung. 5000. Terus sedekah nang wong gak duwe pinten? 2000 iku ngenteni wong nyabrang no dalan. Lek gak gelem nyabrang no, wonge meneng ya gak dikeki, Pak. Pun. Lah kok ngono mbok niati gawe ibadah? Terus ibadah teko harta niku nopo? Padahal niat ingsun nyambut gawe-gawe ibadah lu lampun lah. Dan terus ibadah gak liwat harta sing mbok niati gawe ibadah, ibadah opo? Lampun mboten ibadah berarti. Mangga ni mboten usah ngoten. Niku mangke pun otomatis, Pak. Mergo perintah awake dhewe liwat nyambut gawe sakjane kebutuhan gedene awake sejo kula panjenengan gedene sejo liwat nyambut gawe niku napa sih? Lak digawe nyuku piyana. Wis niku mawon niat ya jeneng niat ibadah. Nggih. Niku pun ibadah mergo nyuku piyana bojo niku perintahe Gusti Allah, kewajibane wong lanang nang keluarga. Lah nalika panjenengan nekani kewajiban nang keluarga dados ibadah napa ten? Ibadah. Dadi gak usah diniati gawe ibadah. Mergo gak sumbut ambek niati oleh karo ibadah, oleh hasile karo niat ibadah ini ku mboten sumbut, Pak. Lale 5000 ambek 2000. Mungkin paling pengajian ngeten iki paling ya 10000, Pak. Iya. Ngaji ngeten iki 10000. Padahal hasile sumpama sak wulan 1 juta. Lundugi sak moten lek diomongno kula damel ibadah Gusti kok ya ora pantes men. Wong 1 juta kok mek kalung 15000. Lah, mila diniati napa? Panjenengan niati ngrekso kehormatane keluarga. Lek anak cukup, bojo cukup, jenengan gadah kehormatan. Dados mboten ngantos dadi napa? Kehinaan teng tengah-tengah. Pandangan kehinaan teng tengah-tengah masyarakat. Mila nyambut gawe nggih sing temen diniati napa? Jaga kehormatane keluarga utawa paling boten niat ingsun nyambut gawe nuruti perintahe Gusti Allah kanggo nyukupi keluarga. Mpun diniati gawe ibadah. Lah wong kurban bayaran 5 juta kurban ngenteni 10 tahun gak kelakon-kelakon. Jare gawe ibadah pun. Mpun diniati nglumpuk nolan ngakehno. Dados mboten angsal, Pak. Lapo gawe celeng-celeng niku jenenge nglumpukno, Pak. Mboten angsal. Lah yo napa niat lek panjenengan pancen nyambut gawe yo. Jaga kehormatane keluarga niku pun isine gawekno omah. Lho lek mboten gadah omah, rimariwi munyer nang blimbing mari ngono nang panjen nang watu karang ploso munyer ngontrak. Gadah kehormatan napa mboten? Mboten. Lah panjenengan nyelengi dhuwit digawe omah niku pun bagian ndugi njaga kehormatane keluarga. Dadi mboten usah diniati gawe celeng-celeng gawe omah. Niku gak ono perintahe, Pak. Nggih, dados perintah panjenengan njaga kehormatan niat ingsun nyambut gawe njaga kehormatane keluargaku lillahi taala. Teng lebet iki kehormatan nyukupi sandangan, gawe no panggonan, nyukupi kebutuhan-kebutuhan lintune niku pun mlebet teng mriku. Pun sing nomor 4. Ojo nemen-nemen no nibakno nafsu nang penggawean. Niki sing nomor 4 lek kepingin hasili penggawean dadi halal. Terus puni maksudipun nyambut gawe monggo, tapi ojo mbok dadekno penggawean niku segala-galanya. Lek gak nyambut gawe mangan apa? Lah niki, Pak. Niki akhirin dadekno sebab tiyang ngawur nggih ngeten iki. Mergo piyambake lali lek ana rezekiku gak teko penggawean.
Mila iman teng mriki dibutuhaken. Nggih, pancen Allah nggawe hasili penggawean hasili napa? Penggawean niku teko penggaweane, tapi niku bagian niki sabab mawon. Pun sing nomor 4 niki hubungan kalih sing nomor 5. Ojo ngiyakino lan nganggep rezeki teko penggawean niki dadi sebabi oleh rezeki halal. Ojo sepisan-pisan ngiyakini rezeki iku teko penggawean. Pun kula tanglet bu lek bapak e mboten nyambut gawe saged mangan lho mboten bu? Mari ngaji pak, coba mangan apa takonono? Wah nggih mboten, mesti ngoten. Lah mari krungu kok kula salah wae gak tak omongno dhisik wae. Pun kuatah tiang lho sakniki lho sampe bantah. Mungkin nggih panjenengan nggih ngeten. Lho nggih rezeki teko Allah, tapi lek gak nyambut gawe mangan apa? Lah nggih napa mboten? Pun mboten usah dibuktekaken buktine pun nyata. Wong nganggur ambik wong nyambut gawe rata-rata awake segeran wong nganggur. Nggih. Bapake ambik ibuke lemu pundi? Sing nyambut gawe sapa? Sing nganggur. Ibuke. Lemu ibuke, Pak. Lek jenengan kepin lemu, Pak, ibuke kok nyambut gawe jenengan nganggur. Lah lemu jenengan. Ayo lek gak percaya. Teng pundi-pundi jenengan tingali lek duwe tangga nganggur wonge lemu-lemu pak gak ono wong nganggur kuru ngiyayet mlaku ndredeg gak ono. Lho teng pundi mawon padahal wis ngomong aku gak nyambut gawe 5 wulan. Lho coba yen bayangaken. Pun niku bukti zahir. Lah mila ngeten teng mriki balik teng pembahasan kitab. Fa iza qona tafis sanati bi komisin khosinin. Wa fil yaumi wal lailati bi raghifaini minal khashkari wa tarakta talazzuza bi adyabil utumi lam yahwizka minal halali ma yakfika. Nalika awakmu gelem riman nae setahun nggih gelem riman niku napa riman niku maknani pak kona'ah niku basa arabe kula takoni pemahamane lah kok bali nang arab maneh lah gak paham riman niku napa nrimo apa sing ana mbun rimo apa ana tiyang kadang gak paham nrimo apa sing ana ana ing apa iku trimon niku jenenge riman. Nalika awakmu gelem riman setahun dawuh Imam Ghazali biko misin khosinin kanti gawe klambi sing gak apik utawa ora anyar. Dadi setahun gak gawe klambi anyar. Wa fil yaumi wal lailati lan awakmu gelem riman sedina ae mangan roti loro. Nggih. Mangan roti loro utawa mangan ping pindho. Matarok tatalazuza biat yabil udumi lan gelem ninggal lawuh sing enak-enak mangan ping pindho lawuhe sak cukupe terus gelem riman gak ganti klambi gak tuku klambi anyar setahun ya wizka minal halal moko mesti awakmu nemu barang halal tur mahayak fika awakmu mesti cukup lan iso nemu barang pun berarti gara-gara itu yang niku sampai iso njupuk barang haram mergo napa pak? Mergo kurang trimane. Lho nun sewu sing teng mriki ya sampai sing paling gak duwe kula takon. Lek panjenengan gelem mangan ping pindho tok, lawuh sak onoke sederhana dalam arti klambi apa sing ono gawin gak usah grengseng tuku klambi anyar. Cukup nombor dan mesti cukup pak mas wong sing gak duwe karek nari mangkane ngomong bayaran kula sak minggu niku 800.000 cukup nombor dan cukup lek carane ngeten. Lah mangkane ngeten sing dadekno gak cukup niku duduk kebutuhan hidup tapi gaya hidup panjenengan
Dadi duduk kebutuhan lek nun sewu, kebutuhane wong mangan niku napa sih? Malah ping pindho wae. Mangan niku sing penting napa? Sing penting marek apa sing penting rawon? Sing penting lak marek. Tiyang mangan niku lek apa meneh lek ngaji mundur meneh gak usah warek tambahan ayo. Niki wis gak usah ngaji wingi ora usah dibahas dhisik. Mangan sing penting marek. Sing penting sandangan. Dalam arti nggih bersih Pak, mergo wong mukmin niku bersih Mas yo gak anyar tapi bersih ora kulu-kulu ngoten niku nggih gak iman, wong iman niku bersih. Mangan kanggo kebutuhan, kebutuhmu apa warek? Berarti lek gak duwe-duwe ya aja liwat nang ngarepe wong dodol sate. Liwat to mburine aja liwat to ngarepe. Lah wong ora duwe-duwe Pak. Mangan sak onoke, sak wonteni panjenengan dahar. Niki lek kanggo kebutuhan pokok sing penting marek mesti cukup, mboten kathik gak cukup Pak. Allah nun sewu panjenengan niki urip no mati. Niki urip kabeh. Berarti Allah gak mutus rezeki panjenengan. Sing mutus rezeki niku mek mati, Pak. Maksiat gak mutus rezeki. Yang sing maksiat masya maksiate sak gajah-gajah. Masya maksiate sak gunung-gunung, rezeki gak diputus pokok wong isih urip ana nyawane. Mergo sing mutus rezeki niku mati, Pak. Lah mila wong niku lek pun dititipi rezeki kathah, ojo kesusu bahagia. Pun panjenengan bangga mergo rezeki dikekno nang wong sing dicintai lan wong sing dibenci dening Gusti Allah. Berarti jenengan maksiat atau model apa sih ana rezekine gak mungkin gak ana, Pak. Pasti niku punan. Pun mek ngene ku mau mungkin rezekine dadi haram, pokok sing penting ana rezekine. Lah nalika kula panjenengan sik gesang aja wedi gak kebagian rezeki ngantos Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa 'alallahi rizqua. Gak ono barang gremet siji di luar bumi sak liyane rezeki dadi tanggunganku. Rezeki berarti tanggungane Gusti Allah. Barang sing ditanggung aja dipikiri. Sing diperintah gak mbok lakoni, barang sing ditanggung mbok campuri iku jenenge tewur. Lho diperintah gak dilakoni, Pak. Sembang limang waktu nganyang. Rezeki ditanggung karo pangeran jenengan campuri. Koyok-koyok gak yakin lek pangeran teman-teman ngrizkeni. Lak pun. Pun. Cerita segede bangsal bangsul kula critakaken. Zamanipun Nabi Sulaiman, Nabi Sulaiman nate njaluk nang Allah ngrizkeni kabeh hayawan. Munajat, ya Allah, kula mbok panjenengan paringi kekuasaan, kewan-kewan iki kula rizkenani, kula sing maringi nyukupi pakane. Allah matur gak kira mampu awakmu Sulaiman. Iku barang abot gak kira mampu awakmu. Lah terus dos pundi wis ngene iki lho nek sembut siji iki tanggungan rezekine. Nabi Sulaiman tiyang taat nggih pun kula tanggungi rezeki. Semut niku diadai botol kali Nabi Sulaiman terus ditakoni, "Mut, napa masuk sem? Mut piro rezekimu?" Rizki kula setahun niku rong util gandum. Rong util gandum niku setahun. Rong util biji jagung lah kasarane lek mriki jagung niku gandum. Oh ya wis rizkimu mulai dina iki tak tanggung dawi Nabi Sulaiman. Disalap teng botol diiseni rong gandum ditutup. Mboten dibuka sampai setahun mergo niku jatah rizki setahun. Barang setahun botol niku dibuka kali Nabi Sulaiman. Semute metu ditokno gandume sik karek siji. Nabi Sulaiman tanglet lho lapo mut gak botok gak bontekno gandum iki. Iki wis dadi rezekimu, aku wis njaluk nang Allah izin nanggung rezeki. Iki wis rezeki. Nah kok semut niku muni Nabi Sulaiman. Nalika sing nanggung rezeki kula Allah, pangan kula setahun rong wiji gandum. Tapi nalika kula mireng jenengan sing nanggung rezeki kula, rong gandum niku tak pangan siji. Lah terus lha kok gak padha mbik sing nanggung pangeran?
kula sing nanggung jenengan, kula kuwatir jenengan lali. Mboten jenengan tutup botol kula tak entekno kabeh modar kula. Lho niki lho semut, Pak. Kalah cerdas gawe dia lho semut. Lho semut ni subhanallah. Rizki rong util gandum nalika sing nanggung rizki menungso diingah siji, Pak. Jagani napa? Jagani lek Nabi Sulaiman lali gak dibuka katik botol ditutup, Pak. Lek sampe gak dibuka setahun entek pakane yo napa? Lho, lah kok panjenengan ditanggung lek sing nanggung Allah mesti loro setahun rong util gandum. Mergo napa? Semut yakin Allah ora ora lali. Lho lah pun ngoten niku lho kok jenengan rumangsa tenang lek duwe juragan niku. Nggih, tambah lek nun sewu gantung nang pangeran gak rumangsa tenang, malah panjenengan napa? Rumangsa tenang lek senden nang juragan nang wong liya. Padahal wong liya niku sejatine nemen butuhe nang Gusti. Wong juragan sing bayarin jenengan wong yo nyambut. Lah berarti padha butuh ya, Pak. Mek jenengan isore ngoten tok lho. Dadi niku wong butuh kabeh. Lah kok ngono niku gak nyambut gawe muni jari gak. Lah gak melok juragan gak mangan aku. Lah terus lah niki sing dadosaken rusake Allah malih ndadekno barang halal niku kaya-kaya sempipun. Sani monggo diitung. Barang halal ambek haram niku kathah muni sebab. Minuman mawon napa sing haram? Secara keseluruhan bir sing haram. Nggih, minuman napa ya bir tok, badhek sing mendemi niku. Arak. Lho anggur lak katut bir. Bir niku wis kabeh minuman semapun. Halal jenengan itu es campur, es dawet, es teler, terus es kopior, jus apukat, jus apel, kopi, teh, es teh, es jeruk. Subhanallah, ngono ya kok milih haram. Lho lampun. Sing halal niku koyo ngono lah kok iso milih mbok kali jarine banyu londo, Pak. Lah wak mung Jawa kok melok londo nang neraka jarno wong londo sing nang neraka. Lah wak mung Jawa ojo melok-melok londo. Terus sing haram niki nun sewu barang niku didik saja nih. Makanya Allah maringi larangan niku pun pantas. Makanya sampai ana wong muni lapo, lapo sih sing enak-enak mesti diharamno. Lho niku lak pikiranmu. Padahal nun sewu Allah nggawe halal niku pun luar biasa. Duki kewan mawon. Napa sing halal? Sak jeruni laut halal, Pak. Mek situ sing haram kapal selam. Niku gara-gara atos, Pak. Coba empuk iso halal bisa niku. Lumpun kurang nopo, nggih. Sing haram nopo mek babi, kere, barang sing duwe siung, mek segede, Pak, sing haram niku. Sing halal sak laut kabeh halal. Nulak empun. Tetes kurang nopo, barang halal niki pun luar biasa. Rizki halal kanan kiri kiwon nengen kabeh halal. Sing haram nopo, sing hubungan karo goroh, sing hubungan karo nibu, sing hubungan kan mek niku-niku tok. Lah mila dalan halal niki pun ombo, Pak. Haram niku justru sempit. Nalika Allah maringi larangan niku pun diukur karo kadar angeli. Berarti ngetuh teko barang haram niku sakjane gampang mergo pilihan halal niku sak tapruk gak akeh maneh, tapi sak tapruk, Pak. Mek awake dhewe gak gelem. Lah mila monggo nalika kula panjenengan nggak ada ikrar pilih kulo panjenengan tiang muslim jenengan yakini teng lebet di mana aku wajib golek barang halal. Mugi-mugi sedaya sing rawuh tansah dipun karuniai rizki sing halal, rizki kang barokah sing kang sehingga tambah dino saged nambahi sregepe ibadah, tambah dinten mugi-mugi nambahi takwa kita dateng Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun monggo sarangan kita mau suratipun hadad sepindah kanthi niat nyuprih ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kaping kalih murih-murih syafaatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaping tiga pek menawi kita gadah gangguan macem napa mawon mergo rotibul hadad menika minangka pager
kangge njogo pribadi lan keluarga kita. Pek menawi gadah gangguan macem napa mawon saking tiang, saking sihir, saking jin, saking kewan lan sakpiturute, mugi-mugi dipun slametaken dening Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi dipun icali, dipun sampurnakaken kesehatan dening Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wa ila gamrahman kamari. Wa ila sahibul radibul hadan al-habib alawi Abdullah bin Alawi bin Muhammad al-Haddad. Nafanallahu bihi wa bi ulumihi wa barakati fid darain al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبل ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله
بسم الله والحمد لله والخير وشر مشية الله بسم الله والحمد لله والخير وشر مشية الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهر يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامحو الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام مدنا على دين الإسلام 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 يا حي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذنبين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذنبين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المذنبين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من يبدي يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا أستغفر الله برايا استغفر الله من الخطايا افضل ذكري فاعلم انه لا اله الا الله لا اله الا الله حي المعبود لا Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ilaha illallah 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 illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah ilaha illallah la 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 ilaha illallah لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم شرف وكرم أجد وعرم أوطن الطيبين الطيبين مصابر مهتدين وزواج الطارة أمات المؤمنين والتابين لهم بإحسان ليوم الدين وعلينا ما هم فيهم برحمتك يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم قل والله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة. الفاتحة لروي سن سيد كبير القطب شهر بكيم محمد بن علي بالوي وصلي وفرج من سيدنا علي بالوي أن الله يني درجات في الجنة أحمد علينا بركات من صريهم وانوار معلومهم نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة إلى أرواح سيدنا الصوفية دينا مكان مشارق الأرض إلى مغربها. أن الله يحمينا بهم أيتيما من دون مدد من دعاء بركاتهم أسرارهم أنوارهم معلومهم نفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة لرسول سيد كبير قد بسير حبيبي عبد الله بن علي بن محمد الحدد صابر الرادب وصلي وفري وجمي سيدنا علي بالبي أن الله يري درجات في الجنة ما يدعو عن المرقات من صري من وري معلوم من فحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. الفاتحة. الله يغوث المسلمين ورحم المسلمين وفرج المسلمين واشفي أمراض المسلمين بالعافية واشفي أمراض المسلمين بالعافية وغزر أمطارهم ورخص أسعار المسلمين صلى الله عليه وسلم وفيهم شر الفتن والبلية المحن مضر منها مضان ويفد الجاج المسافرين والزاد المجاهدين المسلمين في البر والبحر والجو أجمعين. أن الله يسلم مسلمة ورد من الظالم سليمين آمنين غانمين وأينا في خير ولطف وعافية لأرواح والدينا ووالديكم ومادنا ومادكم وماد المسلمين أجمعين. أن الله يتوشاهم رحمة والمغفرة والسن والجنة وأختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وصلى العقبة ولا حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه مفل الميعاد. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. ربنا لك الحمد كما ينبغي جلال وجهك عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله بيت وسلم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة ومعظمة الفاتحة وانتف بحق الفاتحة المعظمة وسبمة أن تفتح لنا بكل خير وأن تفضل علينا بكل خير
Bantu amilana Muhammad kali ahlil khair wa taj'alana min ahlil khair wa tafadhana bi yadina wa anfusina wa auladina wa ahlina wa sahbina wa ahbabina min kulli mihna wa fitnah wa musan wa ghair innaka waliyyul kulli khairin tafadhalu min kulli khair ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Ya 'aliman sirri minna la tahdiki sidra anna wa'afina wa'afu anna wa kullana haythu kunna ya alim. Wa'afina wa'afu anna wa kullana haythu kunna ya alim asri minna لا تهديك سدرا عنا وعفنا وعف عنا وكن لنا حيث كنا يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة ya Allah biha ya Allah biha ya Allah bihusnil khatimah ya latifan bi khalqihi ya aliman bi khalqihi ya khabiran bi khalqihi ulduf bina ya latif ya alim ya khabir ya latifan bi khalqihi خلقه يا خبيرا بخلقه الله بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الله بنا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل الله بنا فيما نزل naka latifu lam tazallul duhbina wal muslimin ya latifan lam yazallul duhbina fimana innaka latifu lam tazallul duhbina wal muslim ya latifan lam yazallul duhbina fimana naka latifu lam tazallul duhbina wal muslimin. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan wa khaira. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan khaira. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluh. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan wa khaira. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluh. Ya amanal khaifin aminna. يا آمان الخائفين سلمنا مما نخاف يا آمان الخائفين أجنا مما نخاف يا آمان الخائفين آمنا مما نخاف يا آمان الخائفين سلمنا مما نخاف ya aman al-khaifin najina mimman al-fatiha. Ya Rabbana darafna bi annana qadarafna wa annana asrafna أشرفنا يا رب بالمصطفى اللهم قصدنا واغفر لنا ما مضى يا رب
Alaina taubah tasil likulli haubah wastur lana al-aurati wa aminir rawati ya Rabbil Mustafa maqasidana waghfir lana ma madha ya karami waghfir liwalidina rabbi wa mauludina wal ahli wal ikhwani wasairil khillani ya Rabb لذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين يا ربي يسمع يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع رحمي فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي يا رب مصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الرمي صلى وسلم ربي عليه عد الحب والحمد للإله في البدء والتناهي يا رب بالمصطفى واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سر الفاتحة Alhamdulillah mugi-mugi wawasan radhibul haddad mulai awal ngantos akhir estu dipun terami dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi ndadosaken benteng kokoh kangge pribadi kula panjenengan sedaya saking kaawonan donya kaawonan akhirat amin ya rabbal alamin. Saderengipun dipun lajengaken segedik pengumuman nyuwun barokah Fatihah insyaallah Senin binjang niki ngecor pondok ngecor dak pondok putra ikang nginggil tingkat 3 Senin binjing insyaallah. Mugi-mugi anggenipun melaksanakan pengecoran mulai awal ngantos rampung dipun paringi kelancaran dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun paringi keselamatan sedaya sing nderek nyambut damel dan mugi-mugi sedaya amal amal jariah panjenengan sedaya estu-estu dipun trami lan dipun ilekaken ganjaran ila yaumil qiyamah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminir rahmanir rahim.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Ingkang ngersakaken derek ziarah wali gangsal tanggal 3 Juli Ahad berangkat sahabat tani pengawasan panjenengan saged daftar mulai dinten niki ngantos 3 minggu Ahad niki, Ahad ngajeng, Ahad malih dipun tutup mergo wektali sampun mepet kirang 3 minggu. Lawi ingkang ngersakaken daftar saged duki teng tempat pendaftaran kados biasanipun wonten samping aula niki, wonten samping napa kantor keamanan pondok niki. Sing jawi panjenengan mlebet wonten lebet pendaftaranipun supados enggal saged dipun paringi lenggah utawi tempat duduk utawi bis pinten lan sak pitutute mangke saged dipun tata. Pendaftaran namung 3 minggu, minggu minjing, minggu malih dipun tutup. Tujuan ziarah wali gangsal mulai ngampel ngantos Sunan Bonang Tuban. Mugi-mugi sepinaringan sehat walafiat dipun paringi rezeki sing kuatah halal barokah. Ingkang terakhir menguman dalail khairat ingkang wagi dalail wonten darul falah wonten kali pon kali wagi menawi pon niku girirane pondok pondok kenongo kali wagi saji menawi wagi kangge jamaah ingkang wagi dipun mulai binjing tetes Selasa binjing malam Rebo wancini pun dalail khairat sing singen natin derek kenging covid prei monggo sak mangke kita istiqomai malih kapan malih kula panjenengan niki cara tiyang kaya wong ngumbara selawat niki minangka gantolan nang Gusti Allah lintang Rasulullah supaya kula panjenengan mboten diombang-ambing cara tiyang kita mboten kaya di lautan kula panjenengan gak gantol mila kita mundut gantolan selawat nggih menika gantolan nang Kanjeng Nabi mergo niku mergi sing paling kuat digawe nempuh cidek nang ngersane Gusti Allah. Tempat kangge pembukaan dalail khairat binjang wonten pakis kembar dalemipun Haji Sanusi duki pasar pakis ngetan 200 meter wonten warung Lombok sebelah kanan teng warung niku mangke tempatipun. Dados pakis kembar pasar pakis niki pakis wetan niki lho nggih pasar pakis niku ngetan kali 100 meter badhe teng arah pasir tapi mek 200 meter pun ngeten-ngeten mangke wonten plakat warung ageng warung Lombok tempatipun wonten warung niku tapi dalailan gak marung nggih dene ambek sing warung digeki apa ya mbok-mbok jare tempati mergo niku putrane Abah Sanusi dados ditempataken mergo tempati wiar mboten disalap wonten mriku dipun mulai bakto isya awal acaraipun wausan yasin dalail khairat lajeng pengawasan kitab nasoihul mukminin. Nasoihul mukminin niku kitab alit sing dirangkum dening Kiai Abdurrahman Komari. Dados niku rangkuman saking guru kula panjenengan sedaya Kiai Abdurrahman. Niku kula waos kangge rutinan dalail khairat pon lan wage. Dados ingkang celak-celak panjenengan saged rawuh monggo niati selawaten dimulai badhe isya insyaallah kula upayakaken lek isya awal ngeten jam 10 sampun rampung. Niku pun sak ngaosi. Nggih mugi-mugi sedaya saged rawuh mugi-mugi diniati ibadah pumpung bebas Pak. Ngeten marana pengumuman binjing ngono Jokowi muni PSBB gak iso apa-apa maneh Pak. Lah pumpung mboten wonten pengumuman, monggo disyukuri nikmat bebas sak mangke niki. Kita syukuri kanthi ibadah, mugi-mugi ditambah nikmate, dipun tambah kesehatane, lan dipun tambah napa? Gemah ripah loh jiwa loh jinawine. Nggih, mugi-mugi sobinaringan wilujeng donya wilujeng akhirat. Selasa malam Rebo minjing wancine pembukaan dalail khairat
mangke salajengipun niki insyaallah jadwal sampun hampir 1 tahun mangke kang ngersakaken jeneng salat masjid monggo, musala monggo, teng griya nggih monggo. Pokok sing penting mangke wonten lahan parkir, tempat kangge jamaah kinten-kinten nyukupi. Monggo salat teng pundi mawon kangge sing wage niku kangge jamaah. Nggih, Selasa malam Rebo minjang. Lajeng kapengumuman kangge kolektif kurban insyaallah Ahad ngajeng. Mangke kula buka kolektif kurban kangge tahun niki dipun mulai Ahad benjing. Pun kesupen kang ngersakaken ziarah enggal daftar. Nggih, cekap matur nuwun. Ngandap, ngandap. Kek engko. Pun digantos niku. Wes saged. Lali lek edae. Miki pertanyaan. Pun panas nemen ah. Sabun panas sanget napa dereng? Pun go bias napa dereng, Bu? Oleh dereng ki pertanyaan enggak apa-apa. Mboten Pak pun ya mboten. Nggih setunggal mawon mboten napa pertanyaan. Mboten kenging. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini pertanyaan dari saya sendiri nih Gus. Ini kalau makan itu kan pokoknya warek nih Bu. Tapi warek itu kan melalui lidah Gus. Nah lidah ini kan perlu asin, perlu macam-macam lah. Bagaimana kalau makan nasi putih tapi perasaannya seperti makan rawon, boleh apa enggak ya? Panjenengan kakek dulu TikTok Pak Sote. Di TikTok itu lah ngoten apa? Iwak asine dicancang digantung, wong mangan sego putih. Lek kati mangan sego iwak asine diambu, terus mangan sego. Jadi iwak asine ku wotoh Pak. Niku di TikTok iku. Kulo mboten paham pertanyaan niku Pak. Mesti napa? Tiang Marek mangani mangani nggih kan melalui lidah itu kan perlu asin perlu macam-macam lah dan terus kita makan waktunya itu perasaan makan rawon boleh apa enggak uang sal berarti niku hitungane niku mboten hukum Pak niku mboten tetes hukum tetes niku suka-suka mawon. Tiang mangan warek niku lak liwat cangkem lah cangkem niku butuh rasa berarti ini jadi pertanyaan ini saja ngandani Pak niki mangan butuh rasa lah rasa niku lak ono asin ono lah sumpami mangan ini ku ambik mbayang no rawon yok nopo lah itu pertanyaan angsal niku suka-suka panjenengan kate mangan sego putih tok ambik merem mbayang no gule monggo panjenengan nambik merem katim bayang no kare monggo niku suka-suka panjenengan lek kula gak seneng bayang no Pak golek apa nggih terus niku nggih ngoten niku Pak nggih nggih ahli kubur yang pertama Ibu Aja Namiati kemudian Saun Siswanto Bapak Dayat Sutrisno Sudono Rawi Sujarwo Saune Selo Saim Saimun Cakup Lasmono Haji Suud Budiono Danan Jamsari Marek Atam Ngatini Martiah Ngapiah Juwarti Warti Munti Suli Indah Sulistiyowati Kasemi kemudian Anda Suli semua ini sekalian kemudian Bapak Jisole Ikhwan Haji Rohani Haji Kasrianto Bapak Haji Rosuli, kemudian Bapak Haji Nakrim, Bapak Palil, kemudian Ustaz Haji Muhammad Nafi, Ustaz Haji Islam Triadi, Ustaz Khairul Anam, Ustaz Ali Imron, Muhammad Rano Asmoro, Surati Ridwan,
Astoni, Laksito, Maskat, Sumardi, Ismail, Dai, Dasyah, Marwah, Lili, Ponawi, Suparman, Siti Fatukah, Supini, Haji Arti, Haji Ngaimun, Kartini binti Markarso, Haji Pandri, Haji Muhammad Soleh, Kastam Salimin, Ahmad Muhammad, Hajah Sulama, kemudian Kasti, Waria, Samira, Kartini binti Markarso, kemudian Balat Rejo Semito, Sadia Suwito, Kasenim, Dolah Sidik, kemudian Waginem. Sampun Bu. Ghufarallahu lahum dunubahum wa taqabbal a'malahum wa ja'al qabrahum radatan riyadul jinan. Saudillahi lahumul Fatiha. Amin. Kemudian yang sedang sakit semoga diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala atas nama Haji Ahmad Leha, kemudian Bapak Sutikno, Imbun Sregar, Imam Fitriah Tokoh, Rafi Diatuwati, Arsila, kemudian agar dapat bayar rumah atas nama Bu Dwi Susanti, kemudian rumah laku atas nama Abdohir, kemudian menjadi anak soleh soliha atas nama Aminatul Arif, Muhammad Fikri, Aminatul Arif, kemudian Murtado, Suryanto, Saidah Susanti, Zakaria Atalanta Nakia, kemudian Wawas Safiq Elzada, Emazia, Alfan Firdos, Alfin Firdos, Alfun Firdos, Hilda An-Nazira, Ahmad Eko Adiansyah, Nur Hariro, kemudian Salsabila. Agar cepat dapat jodoh atas nama Lintang, waduh Lintang ini, Mentari Anissa. Lintang Mentari Anissa. Kemudian agar urusan lancar atas nama Habib Zohir, kemudian Abdi Abdullah, Fauzan Abdillah, kemudian Suwarno Putri. Kemudian panjang umur atas nama Wajah Tamunah, lulus ujian atas nama Muhammad Suryanto, Muhammad Hafid, Alo Kiandra, Muhammad Sueb, Muhammad Hanif Rahman, Muhammad Fatila Aldi, Estifania, kemudian Erhas. Kemudian akan menjadi istri Mar'atus Soliha atas nama Nani Yuliani. Kulluhum barakatil Fatiha. Ya namdi ya kan senain asun suratan dari nanti hormatu ma'anihim manullun. Fatiha salat singipun kita tuju akan kangkis doyo jamaah pengawasan Ahad pagi khusus pun ke Haji Abdurrahman Komari. Mugi-mugi sedoyo ingkang sampun istiqomah nang ingkang sampun tilar donya ngrumini kula panjenengan anggene tilar, mugi-mugi kecadat husnul khotimah, dipun rami sedoyo amal ibadai, dipun ngapura sedoyo dosa-dosani, lan mugi-mugi pengawasan Ahad menika termasuk dadoso amal jariyah ila yaumil kiamah. Kula panjenengan ingkang rawuh mugi-mugi tansah pinaringan panjang umur, sehat wal afiah, dipun paringi kekuatan istiqomah, lan mugi-mugi tiap ilmu ingkang kita angsali kita kaji kita kaji sarengan tiap Ahad menika estu-estu dadoso ilmu manfaat barokah, lan mugi-mugi sabab istiqomah mugi-mugi dadosaken sababe husnul khatimah. Barakatil Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Fatihah salajengipun kangge sedaya Bapak Ibu kang sampun sedekah-sedekah injing menika segedhi kathah mugi-mugi sedekah panjenengan dipun rami dening Allah Subhanahu wa taala. Dipun wales kanthi walesan rizki ingkang kuatah halal barokah, ingkang susah digantos kebungahan, ingkang sakit mugi-mugi enggal dipun paringi tombo seger waras sehat walafiah, ingkang gadah hajat napa mawon mugi-mugi dipun kabulaken sedaya hajate sing badhe mantu, badhe nyunat, badhe gadah damel mugi-mugi dipun paringi kelancaran lan dipun paringi mudah sedaya urusane
ikang tereng nyambut damel mugi-mugi enggal angsal pendamelan ikang sae kang sampun nyambut damel mugi-mugi barokah hasile ingkang dereng binanggih judu mugi-mugi dipun temokaken judu sing istimewa judu sing sae ingkang sampun gadah judu muga-muga tambah sakinah keluargane ingkang dereng kagungan putra barokah sedekah mugi-mugi enggal dipun karuniai putra putri utawi wayah lek mbah berarti kepingin putu mugi-mugi yang enggal dipun karuniai putra utawi wayah ingkang soleh soleha kang sampun gadah putra utawi gadah putu tapi dereng soleh mugi-mugi enggal dipun paringi hidayah inayah dados putra putri kang sae soleh soleha lajeng ingkang ngersakaken daftar haji mugi-mugi enggal dipun paringi gampang urusan rezekine saketo enggal daftar haji sing pun haji mugi-mugi sing pun daftar mugi-mugi enggal dipanggil dening Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun haji mugi-mugi sedaya hajine dados haji ingkang mabrur mugi kangge sedaya hajat-hajat kula panjenengan hajat ingkang tasih kesimpen dateng manah utawi hajat ingkang tasih dereng kita aturaken tapi pun kebatin di njero ati mugi-mugi sedaya hajat-hajat kala wau dipun ijabahi dening Allah Subhanahu wa taala sedaya sing rawuh mugi-mugi tansah dipun karuniai umur ingkang barokah rezeki kuatah halal barokah putra putri keturunan sedaya dados tiyang sae saleh salihah dan mugi-mugi dipun pungkasi husnul khatimah barokatil fatihah alhamdulillahirrahmanirrahim amin fatihah terakhir kangge pondok pesantren Darul Falah setunggal kalih tiga sedaya santri santriwatinipun mugi-mugi sedaya manfaat lan barokah ilmu nih dipun tadosaken santri-santriwati ingkang soleh lan solihah dipun tadosaken tiyang manfaat donya manfaat akhirat ugi kangge keluarga besar Darul Falah khususipun ibunya Abdurrahman Komari dalam sekeluarga mugi-mugi tansah dipun paringi sehat wal afiah dipun paringi panjang umur dipun paringi kekuatan pinaringan hidayah inayah lan kekuatan zahir batin saketom beto perjuangan menika lurus boten nyimpang saking mergi kang dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala lan mugi-mugi sedaya tansah dipun paringi wilujeng slamet donya slamet akhirat barokatil fatihah amin alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim gam dunya kan amde kasus sallallahu alaihi wa sallam alaihi wa alihim waladdallin amin Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Fa inna ma'al 'usri yusran, inna ma'al 'usri yusra. Fa idza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم
نزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر اقضي حاجتنا. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillah. Barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala dhaha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah Allah salamullah ala taha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah amin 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 ya Allah rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum tubu ilaihi. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum tubu ilaihi. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله لي ولوالدي ولأصحابي حقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب حقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil uqad wa tanfariju bil ghurab wa tuqda bil hawa'ij wa tunalu bil rawaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin fasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bil wa tanfariju bil qurab wa tughda bil hawa'ij wa tunalu bil rawaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamamu wajhil karim sambi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma salli salatan kamilah wa sallim salaman daman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bin tanfariju bil qurab wa tughda bil hawa'ij wa tunalu bil rawaib wa husnul khawatim wa yustasqal ghamam biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma. Allahumma salli wa sallim ala Muhammad wa ala Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ya Allah ya Rahman ya Rahim ya Sayyidin. Allahumma angdi hajjatina wa hasil maqasinna wa hasil mafidullah bina inna ka'ala guli syangadir. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.